نشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين تذكر جيراني بذي سلامي ما ججت دما جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاذمة وأومض البرق في ظلماء من إظامي فما لعينيك إن قلت فهمتا وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي مولا وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babul Khamis. Utawi iki iku bab kang kaping 5. Kliru rek. Al-Babul Khamisu utawi bab kang kaping 5. Iku fi adabil muta'allimi. Mertelaaken ing dalem
tata kramane wong kang belajar, wal muallimi lan tata kramane wong kang mulang. Tata krama orang yang sedang belajar dan tata krama orang yang mengajar. Amal muta'allimu anapun utawi wong kang belajar, iku fa'adabuhu utawi tata kramane muta'allim, wa wadhaifuhu lan pira-pira rutinitase muta'allim, aktivitas yang selalu dilakukan itu namanya wadhaif, rutinitas. Adh-dhahirati kang pertelo iku kasiratun akeh, walakin tunadzimu tetapine ngelompokaken tafari koha ing pira-pira bedane adab, apa asyru jumalin 10 pira-pira jumlah. Al-wadhifatu utawi rutinitas al-ula kang pertama, rutinitas yang dohir itu banyak tetapi bisa dikelompokkan menjadi 10 kelompok. Yang pertama iku takdimu taharatin nafsi, dhisikaken bersihaken ati, anroda ilil akhlaki saking piro-piro asore tata krama, wa madmumil ausofilan olone piro-piro sifat utawa piro-piro sifat kang den cela. Idil ilmu krana utawi ilmu iku ibadatul qalbi, ibadahe ati, wa sholatu sirri lan sholat kang den samaraken, wa qurbatul batini lan ibadah kang samar ilallahi maring Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya ibadah gawe keparek maring Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi aktivitas yang harus dilakukan pertama-tama sebelum belajar adalah membersihkan jiwa dari sifat-sifat yang tercela. Banyak sekali sifat-sifat yang tercela. Kenapa sifat-sifat tercela itu harus dibersihkan terlebih dahulu sebelum belajar? Idzil ilmu ibadatul qalbi wa sholatus sirri wa qurbatul batini ilallah. Karena belajar itu merupakan ibadah hati, merupakan ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga hatinya itu sebelum diisi dengan ilmu harus dibersihkan dulu. Wa kama la tasihhulan kaya oleh ora sah apa as-sholatu sholat allati hiya kang utawi sholat iku wadifatul jawarihi, aktivitase pira-pira anggota kang dohir, illa bitadhiri dohiri kejaba kelawan bersihaken dohir, dibersihaken anil ahdasi saking pira-pira hadas, wal akhbasi lan pira-pira najis,
sebagaimana sholat yang kita lakukan itu adalah ibadah zahir. Sholat tidak akan sah kecuali dengan membersihkan zahir dari hadas maupun dari najis. Nah, kalau belajar itu laksana sholat yang dilakukan di dalam hati, maka tidak akan sah kecuali dengan membersihkan hati. Fagadzalika kaya mengkono-mengkono latasihu ora sah apa ibadatun ibadah wa imaratul qalbi lan ngerameaken ati bil ilmi kelawan ilmu illa ba'da taharatihi kejaba ing dalem sause bersihaken kolbu dibersihaken an khobaisil akhlaki saking jembere pira-pira akhlak wa anjasil ausofilan pira-pira najise pira-pira sifat. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, bunya den jenengaken apa adinu agama ala nadhafati ing atase pondasi kebersihan. Ing atase pondasi kebersihan. Kanjeng Nabi mengatakan Islam agama ini dibangun atas dasar kebersihan. Wa huwa utawi al-haqqu utawi perkara kang bener iku kadzalika kaya mengkono-mengkono bunyad dinu ala nadhafati batinan ing dalem batine wa dhahiran lan ing dalem dhahire. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala, innamal musyrikuna angin pestine utawi pira-pira wong musyrik iku najisun najis. Tambihan krana ngelingaken lilaukuli maring pira-pira wong kang berakal ala anna taharata ing atase sak temene suci wa najasati lan najis iku ghairu maksuratin ora karingkes ala dhawahiri ing atase pira-pira dhahir. Bersih, suci dan najis itu tidak hanya terbatas pada anggota dhahir bil khisi kelawan panca indra. Fal musyriku utawi wong musyrik iku qad yakunu terkadang ana sapa musyrik iku nadhifu saubi kang bersih pakaiane maghsulal badani kang den basuh awake. Faktanya orang musyrik itu pakaiannya bersih-bersih, badannya bersih-bersih karena rajin mandi. Walakinnahu tetapine musyrik iku najisul jauhari kang najis batine. Ai batinihi tegese batine. Mulatokhun kang den jibrati bil khabaisi kelawan pira-pira perkara kang jember. Akan tetapi orang musyrik itu hatinya kotor, hatinya najis. Wa najasatu utawi najis iku ibaratun ungkapan amma saking perkara yujutana bukang den doi apa ma wa yutlabulan den tuntut apa albudu ngedoi minhu saking ma. Lan najis di sini adalah sebuah ungkapan tentang sesuatu yang harusnya dijauhi. Wa khabaisu sifatil batini utawi jembere pira-pira sifat batin
iku ahammu luweh penting bil ijtinabi kelawan dendoi, sedangkan najis yang bersifat batiniyah itu lebih penting untuk dijauhi. Kenapa? Fa innaha krana sak temene khoba isu sifatil batin iku ma'a khobasi hasartane jembere sifatil batin, khoba isu sifatil batin fil khali ing dalem saknalika iku muhlikatun pira-pira kang bisa ngrusak fil ma'ali ing dalem zaman kang arep teka. Karena sifat-sifat batin yang jelek itu seketika akan bisa merusak bahkan dalam waktu yang akan datang. Walidzalika lan krana mengkono innaha ma'a khabasiha muhlikatun fil ma'al. Qala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu ora bakal mlebu sapa al malaikatu malaikat baitan ing omah fihi kang iku tetep ing dalem bait kalbun utawi asu. Makanya Nabi pernah bersabda, tidak akan pernah masuk malaikat dalam satu rumah yang mana di dalamnya terdapat anjing. Wal qalbu utawi ati iku baitun omah, huwa kang utawi kolbun iku munazzalul malaikati, panggonan lerene malaikat, panggonan temurune malaikat, wa mahbati asarihim lan panggonan temurune labete malaikat, wa mahali istiqrarihim lan panggonan netepe malaikat. Sedangkan hati itu merupakan rumah, di mana rumah itu adalah tempat malaikat turun, di mana rumah itu merupakan tempat membekasnya malaikat, di mana rumah itu adalah tempat menetapnya malaikat. Wasifatu utawi pira-pira sifat, kita kadang-kadang memang bisa dipahami dari sisi lain. Jangan memelihara anjing, atau jangan ada gambar anjing di rumah, nanti malaikat tidak masuk rumah. Tapi di sini dipahami sebagai rumah itu adalah hati kita, dimana kalau hati kita itu ada anjingnya. Apa anjing itu? Sifat-sifat tercela, maka hati kita tidak akan pernah dihampiri oleh malaikat. Wasifatu utawi pira-pira sifat ar-radhi'atu kang Allah, kang ino, iku mislul ghadabi madani bendu, wasyahwati lan syahwat, wal hikdu lan unek-unek Allah, wal hasadi lan iri, wal kibri lan sombong, wal ujbi lan ujub gawok maring awake dhewe, wa akhawati halan pira-pira sepadane ghadab syahwat ila akhirih, iku kilabun pira-pira asuna khiyatun kang jenggong. Fa ini mongko sak temene ingsun iku tadkhulu. Fa anna tadkhuluhu. Mongko kaya apa mlebu hu ing bait sapa al malaikatu malaikat, wa huwa utawi den apa
wa huwa utawi qalbu iku maskhunun kang den kebaki den kebaki den penuhi bil kilabi kelawan asu. Maka bagaimana malaikat bisa masuk dalam hati apabila hati itu dipenuhi dengan anjing, yakni sifat-sifat yang tercela. Wa nurul ilmi utawi cahayane ilmu iku layak difu la yakdifuhu ora milihaken ing nur sapa Allahu Gusti Allah fil qalbi ing dalem ati, ora nyelehaken utawa ora meletakkan ing nur sapa Allah taala fil qalbi ing dalem ati illa biwasitatil malaikati kejaba kelawan lantaran malaikat. Sedangkan cahaya ilmu itu tidak akan diletakkan Allah di dalam hati kecuali melalui perantara malaikat. Lah malaikat tidak akan masuk di dalam hati kalau hati itu dipenuhi dengan anjing atau sifat-sifat yang tercela. Oleh karenanya kita sebelum belajar itu hendaknya membersihkan jiwa. Minimal wudu, untuk ngaji duwe wudu. Sekolah duwe wudu. Belajar takror, munadoroh, diskusi, sawir, bahsul masail. Ngentut gak wudu. Iku umpama digambarno iki ilmune gak mlebu, Pak. Ilmune gak mlebu. Karena malaikat ndak mau mendekat. Wa ma kana li basyarin ayyukallimahullahu illa wahya aw min wara'i hijabin aw yursilu rasulan fayuha biidnihi ma yasha. Wa makana lan ora ono iku libasyarin kedue menungso apa ayu kalimah yento dawuh hu ing basyar sapa Allah taala illa wahyan kejaba rupa wahyu au miwara'i hijabin utawa saking burine aling-aling au yursila utawa ngutus sapa Allah ngutus rasulan ing utusan fayuhi nuli maringaken sapa rasul biidnihi kelawan idine Allah ma ing perkara yasa'u kang ngersakaken sapa Allah ing ma wa hakadza lan kaya mengkene yursilu rasulan ila akhirih ma utawi perkara yursalu kang den utus apa ma min rahmatil ulumi saking rahmat kang rupa pira-pira ilmu ilal kulubi maring pira-pira ati iku innama tatawalla angin pestine nandangi ha ing ma sapa al malaikatu malaikat al muakaluna kang den pasrai kabeh biha kelawan gawa ma wahum utawi malaikat iku al muqaddasuna pira-pira kang den sucikaken kabeh al mutahharuna tegese kang den sucikaken kabeh al mubarrauna kang den bersihaken kabeh anis sifati saking pira-pira sifat
al-madmumati pira-pira kang den wada. Fala yulakhiduna mongko ora padha ningali sapa malaikat, ora ningali illatiban kejaba ing ati kang bersih, kejaba ing ati kang bersih. Wala yu'amiruna lan ora ngramekaken sapa malaikat bima kelawan perkara indahum kang tetep ing dalem sandinge malaikat min khazaini rahmatillahi kang tetep saking pira-pira gudange kawelasane Allah, illa thayyiban kejaba perkara kang bagus, tahiron kang nyuci kang suci. Allah itu kalau ingin menurunkan ilmu kepada kita itu melalui malaikat. Malaikat yang disebut dengan malaikatil muqaddasun, malaikat al-mutahharun. Artinya malaikat yang dibersihkan dari sifat-sifat tercela. Karenanya mereka juga tidak akan memandang, melirik kecuali hati yang bersih. Mereka akan meletakkan ilmunya Allah hanya ke dalam hati orang-orang yang jiwanya bersih. Makanya Imam Syafi'i ku biyen nalika sulit menghafal, sowan ning gurune, matur kula niki saya ini kalau menghafal kok sulit. Hafal tapi lupa lagi. Hafal lagi, lupa lagi. Akhirnya Imam Waqi' mengatakan, syakautu ila waqi'in su'a hifdhi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Sakautu, Imam Syafi'i itu matur su'il khifdi, tentang hafalannya yang buruk. Kemudian Imam Waqi' mengatakan tarkil ma'asi, meninggalkan kemaksiatan. Ini kunci daripada memperoleh ilmu. Karena ilmu itu bukan karena belajarmu, bukan karena menghafalmu, tapi ilmu itu nurun minallah, cahaya dari Allah. Karena cahaya itu melalui perantara malaikat, dan malaikat tidak akan melirik kecuali hati yang bersih. Maka sebelum belajar, tugas kita adalah membersihkan jiwa. Pirang-pirang wong ilmune akeh, pirang-pirang apalane akeh ning gak manfaat. Pirang-pirang wong belajare temenan ning ya tetep gak oleh apa-apa. Kenapa begitu? Rahasianya ini. Tur ya pirang-pirang wong belajare biasa-biasa saja tapi hasilnya luar biasa. Karena apa? Karena kuncinya dia punya. Lan bahkan ono wong gak tahu belajar ya iso sing dikenal ambek ilmu laduni. Ini kuncinya ini, kebersihan batin, kebersihan hati. Walastulan ora ono sapa ingsun iku aku lu ngucap ingsun al muradu ta kang dikarepaken bilafdil baiti kelawan lafat al bait. Saya tidak berpendapat yang dimaksud dengan bait itu huwa ya bait iku al qalbu ati. Wabil kalbilan kelawan lafat al kalbi huwa ya kalb iku al ghadabu. Ghadab. Wasifatilan wasifatulan pira-pira sifat al-madmumatu kang den cela. Saya tidak berpendapat bahwa yang dimaksud dalam hadis al-bait itu adalah hati. Juga tidak bermaksud yang dimaksud kalb itu adalah ghadab.
walakini tetapine ingsun iku akulu berpendapat sapa ingsun huwa utawi al-muradu iku tambihun ngelingaken alaihi ing atase kolbu wa furriqa lan den bedaaken apa baina ta'biri dzawahiri ing dalem antarane nembungaken dohir mengungkapkan yang dohir ilal bawatini maring pira-pira batin wa baina tambihilan ing dalem antarane ngelingaken lil bawatini maring pira-pira batin min dzikri dzawahiri saking nutur pira-pira dohir ma'atakdirid dzawahiri sarta ma'atakririd dzawahiri sartane netepaken pira-pira dohir. Dia harus dibedakan. Saya tidak bermaksud begitu, tetapi hanya ingin membedakan bahwa ungkapan yang dohir dan yang batin itu ada perbedaan. Tentu ini hanya untuk mengingatkan yang disebut adalah dohir, tapi yang dimaksud adalah batin. Fafarik mongko bedakno sira albatiniyata ing kang bangsa batin bihadhihi daqiqati kelawan iki masalah kang lembut. Fa inna hadhihi krana sak temene iki hadhihi daqiqah iku tariqul i'tibari metodene ngalap tulodo, carane ngalap tulodo. Wa huwa utawi i'tibar iku maslakul ulama'i panggonan ngambahe pira-pira ulama wal abrari lan pira-pira wong kang bagus kabeh. Tetapi ini adalah satu cara, satu metode untuk mengambil pelajaran ya. Maksudnya apa? Jadi mengungkapkan hati, rumah dengan hati itu untuk mengambil pelajaran. Kamu kan misalnya berdebat, Nabi tidak pernah mengatakan bahwa al-baitu adalah al-qalbu. Kenapa Imam Ghazali mengatakan begitu? Ya yang saya maksud, kata Imam Ghazali, bukan itu, tetapi untuk mengambil sebuah pelajaran. Lek omah wae ra gelem ngleboni apa maneh ati. Ya maksudnya Imam Ghazali begitu. Idma'nal i'tibari krana utawi maknane ngalap tulodo iku ayya'bura yento lewat apa ma perkara dzikira kang ditutur apa ma ila ghairihi maring liyane ma fala yuksuru mongko ora dadi cendhek apa ma alaihi ing atase ghair kama ya kaya oleh ningali sapa al aqilu wong kang berakal musibatan ing musibah li ghairihi maring liyane akil. Fayakunu nuli ono iku fiha tetep ing dalem musibah lahu kedue akil apa ibratun pelajaran bi ayya'bura gambari yen tong nglewati sapa akil minha saking musibah ila tanabuhi maring ngelingaken ana wong kecelakaan umpamane omahe kobong utawa tabrakan. Apa kok tabrakan? Karena dia tertidur di dalam mobil sehingga menabrak batas jalan.
akhirnya meninggal dunia. Dari musibah yang dilihat itu kita mengambil pelajaran. Kalau ngantuk pada saat menyetir mobil, maka lebih baik berhenti dulu istirahat daripada nanti seperti orang ini mati gak sida tekonggon. Ana wong omahe kobongan. Kenapa kobongan? Karena lali mateni kompor. Maka kita kemudian mengambil pelajaran, kalau mau pergi-pergi jangan lupa mematikan kompor. Ini namanya mengingatkan kita atau mengambil pelajaran atas kejadian itu. Likaunihi krono onone akil aidon halih malih iku ordotun den adepaken den pentokaken dihadapkan lil masaibi maring pira-pira musibah wa kaunid dunya lan onone donya iku bisa dadil ingkilabi den adepaken wolak-walik den adepaken berbolak-balik fa'uburuhu mongko utawi lewate akil min ghairihi saking liyane akil ila nafsihi maring awak dhewe ne akil wa min nafsihi lan saking awak dhewe ne akil ila asli dunya maring asline donya iku ibratun pelajaran mahmudatun kang den puji. Kejadian musibah yang menimpa orang lain itu menjadi sebuah pelajaran yang berharga bagi kita. Atau sebaliknya, pengalaman kita sendiri menjadi pengalaman atau pelajaran yang baik bagi kita sendiri. Fabur mongko angen-angeno utawa ngalapo tulodo sira. Ambillah pelajaran antaya sira aidon halih malih minal baiti saking lafat al bait alladzi huwa kang utawi al bait iku binaul khalqi bangunane menungso ilal qalbi den ambil pelajaran ilal qalbi maring ati. Maksudnya dibayang-bayangno rumah itu loh. Rumah itu sebagai hati. Alladzi huwa kang utawi kolbu iku baitun omah. Binaullahi baitu bina illahi. Bangunan omah bangunane Allah. Omah bangunane Allah. Lek rumah al-bait secara dohir itu bangunan manusia. Al-qalbu iku al-bait banallahu lahu, di mana itu adalah rumah yang dibangun Allah. Wa minal kalbilan saking lafat al-kalbi alladzi dzumma kang den wodo apa kalbu li sifatihi krana sifate kalbu lali suratihi ora krana bentuke kalbu. Demikian pula dengan lafat al-kalbu. Al-kalbu itu dibenci, dijauhi karena sifat-sifatnya, bukan karena bentuk tubuhnya. Wa huwa utawi sifat iku ma perkara sampan gak usah protes. Wa huwa kok sifat ya biasa ngene iki ihya itu begini. Kadang mufrad mudzakkar itu rujuke mufrad muannas atau sebaliknya. Iku ma perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma min sajiyatin saking bangsa hayawan galak.
wa najasatin lan najis ilar ruhi maring ruh al kalbiyati kang bangsa asu. Wahia utawi al kalbiyah iku as-sabu'iyatu ruh kang bangsa hayawan buas. Yang dimaksud Imam Ghazali dengan apa tadi? Mengingatkan dengan lafadz al-kalbu itu adalah sifat-sifat yang berada di dalam hati kita. Sifat-sifat yang tercela yang ada di dalam hati kita. Walam becik ngertiyo sira anal qalba ing sak temene ati iku almaskhunu den kebai dikebai bil ghadabi kelawan apa jenenge muring-muring wasarohi lan drembo iku sangat mencintai ilad dunya maring donya wakat watakallubilan cepet-cepet alaiha ing atase donya wal khairissu lan lobo ala tamziki ing atase nyacat-nyacat li'a'radin nasi maring pira-pira sifate menungso bahwasanya hati itu dipenuhi dengan marah, dipenuhi dengan rasa cinta yang berlebihan terhadap dunia. Ini adalah sifat yang tercela atau sangat mengharapkan dunia atau mencaci maki orang lain. Ini adalah anjing fil makna secara makna. Wa qalbun lan ati fisurati ing dalem bentuke. Fanurul basirati utawi cahayane peningal ati iku yulahidu nglirik apa nuril basirah al ma'ani ing pira-pira makna laswara ora ing pira-pira bentuk waswaru utawi pira-pira bentuk fi hadal alami ing dalem iki alam iku ghalibuhu kaprahe hada utawa kaprahe hada alal ma'ani ing atase pira-pira makna wal ma'ani utawi pira-pira makna iku batinatun kang samar fiha ing dalem hadzal alam wa fil akhirati lan ing dalem akhirat tadbi'u anut apa asuratu pira-pira bentuk al ma'aniya ing pira-pira makna. Kalau di alam, kalau pada saat ini bentuk itu lebih berapa? Mau berarti ghalibatun kang lindih. Bentuk atau fisik kita itu lebih dominan daripada sifat. Hati sing diramut iku wajahe ben putih piye, kulite ben gak ireng piye. Batin itu nomor kesekian. Sedangkan di akhirat bentuk itu mengikuti sifat. Dan yang lebih dominan adalah sifat. Wa taglibulan nglindih ing suwar apa al-ma'ani pira-pira makna. Dadi makane ning akhiratku lek sifate ana sing dadi anjing, ana sing dadi celeng,
ana sing dadi ula, ana sing dadi macem-macem. Walidzalika mongko krana mengkono-mengkono tadbi'u as-suratu al-ma'ani yukhsaru bakal den kumpulaken sapa kullu sahsin saben-saben awa-awaan ala suratihi ing atase bentuke kullu sahsin al-ma'nawiyata ing kang bangsa maknawiyah. Karenanya nanti kita di akhirat akan dikumpulkan sesuai bentuk maknawinya, bukan karena bentuk zahirnya. Karena yang zahir sudah ndak ada. Jadi bentuk maknawi wong sing padha medite kelompokno. Wong sing padha lomane kelompokno. Wong sing padha seneng ngrasanine kelompokno. Wong sing senengane adu-adu kelompokno. Sesuai sifatnya masing-masing. Fayasarunuli den kumpulaken sapa al-mumaziku wong kang nyacat-nyacat. Li a'radin nasi maring pira-pira sifate kehormatane utawa kehormatane menungso. Kalban ing rupa asu dorian kang galak. Orang yang ketika di dunia senang mempermalukan kehormatan orang lain, mengomentari tentang sesuatu tentang orang lain, besok akan dibentuk dengan bentuk anjing. Wasyara wasyawasyawa wasyarahu lan den kumpulaken sapa wong kang banget demene ila amwalihim maring pira-pira bondone syarah dziban halih rupa macan adian kang galak. Orang yang sangat mencintai harta ketika dulu di dunia, maka besok oleh Allah akan dirubah bentuknya menjadi macan. Wal mutakabbiru lan den kumpulaken sapa wong kang sombong. Alaihim ing atase nas dikumpulaken fi surati namirin ing atase ing dalem bentuke macan tutul. Macan tutul. Wal talibur riasati utak lan den kumpulaken sapa wong kang nombreh dadi pemimpin fi surati asadin ing dalem bentuke macan. Orang yang tergila-gila dengan pangkat jabatan ketika di dunia, besok di akhirat akan berubah jadi macan. Wa qad warada teman-teman tumeka bidzalika kelawan mengkono-mengkono yukhsaru. Apa dalilnya? Begini ini. Itu ada apa Allah baru pira-pira hadis. Wa syahida lan nyakseni bihi kelawan dalik apa al-i'tibaru ngalap tulodo. Inda dawil basairi ing dalem mungguwe pira-pira wong kang anduweni peningal ati. Wal absari lan pira-pira wong kang anduweni mripat. Fa ing qulta lamuno takon sira kam min talibin radiil akhlaki pirang-pirang utawi wong kang nuntut ilmu radiil akhlaki kang ala akhlake iku khasala ngasilaken sapa talib al-uluma ing pira-pira ilmu. Kalau kamu bertanya, bukankah banyak sekali orang yang mencari ilmu sementara akhlaknya buruk, tapi mereka tetap mendapatkan ilmu. Fahaihata adoh banget hassalah magawa utawi apa suwiji-wiji
iku abada ngedohaken apa ma hu ing talib anil ilmi saking ilmu al hakiki kang hakiki an-nafi kang manfaat fil akhirati ing dalam akhirat. Itu sangat jauh sekali, alangkah jauhnya dari berhasil mendapatkan ilmu yang bermanfaat di akhirat. Al-jalibi kang narik lis sa'adati maring kebahagiaan. Fa inna min awaili dzalikal ilmi krana sak temene iku saking pira-pira kawitane ilmu nafe' iku ayyadhara yen to pertelo lahu kedue talib apa annal ma'asi sak temene pira-pira maksiat iku sumumun pira-pira racun qatilatun kang membunuh muhlikatun kang rusak. Wahal ra'aita lan ana ta ningali sira man ing wong yatanawalu kang merkoleh sapa man suman ing racun ma'a ilmihi sartane weruhe man bikaunihi kelawan onone sam iku samman racun kotilan kang mateni kemaksiatan itu adalah merupakan racun yang membunuh. Apakah kamu melihat orang yang mendapatkan racun, dia mengerti bahwa racun itu sangat membunuh. Innamal ladzi angin pestine utawi wong tasma'u kang ngerungu sapa sirahu ing alladzi minal mutarassimina saking pira-pira wong kang nyerupani ulama akhirat iku hadisun yulafiquna kang ngumpulake sapa mutarassimin hu ing hadis iku hadisun hadis yulafiquna kang padha ngumpulaken sapa mutarassimin hu ing hadis bi alsinatihim kelawan pira-pira lesane mutarassimin marotan kelawan ambalan pisan wa yuraddiduna lan padha bulan baleni sapa mutarassimin hu ing hadis biqulubihim kelawan pira-pira atine mutarassimin ukhra ing dalem kesempatan kang liya. Walaisalan ora ana apa dzalika mengkono hadis iku minal ilmi setengah saking ilmu iku fi syai'in kang den wilang-wilang. Qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud radhiyallahu an laisal ilmu bikasrati riwayati innamal ilmu nurun yuqdafu fil qalbi. Ana wong apalan hadise banyak, ana wong apalan Qur'ane banyak, ana wong apalan kitabe banyak. Mereka mengucapkannya dengan lisan mereka. Tetapi oleh Ibnu Mas'ud dikatakan bahwa ilmu itu bukan karena banyaknya riwayat, tetapi ilmu itu adalah cahaya yang diletakkan di dalam hati.
Laisa ora ono apa al ilmu iku bis kasrati riwayati kelawan akeh riwayat. Innamal ilmu angin bestine utawi ilmu iku nurun cahaya. Yukdafu kang den selehaken apa nur fil qalbi ing dalem ati. Kala dawuh sapa ba'duhum sebagiane ulama innamal ilmu angin bestine utawi ilmu iku al khasyatu wedi maring Allah. Liqaulihi ta'ala krana dawe Allah ta'ala innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innama yakhsha angin pestine wedi Allah ing Allah min ibadihi kang tetep saking pira-pira kawulane Allah sapa ulama pira-pira ulama yang memiliki rasa takut terhadap Allah hanyalah para ulama. Ka'annahu kaya-kaya Kanjeng Nabi iku asyara aweh isyarah sapa Kanjeng Nabi illa samaratil ilmi sapa Allah ta. Ka'annahu kaya-kaya Allah iku asyara sapa isyarah aweh isyarah sapa Allah ila samaratil ilmi maring pira-pira buai ilmu. Walidzalika lan krana mengkono asyara kala dawuh sapa ba'dul muhaqqiqina sebagiane pira-pira wong kang ahli hakikat makna qaulihim utai maknane dawe ulama ta'allamna al-ilma li ghairillah. Ta'allamna belajar kita al-ilma ing ilmu li ghairillahi krana liyane Allah. Fa aba mongko nyegah apa al-ilmu ayyakuna ing yen to ana apa ilmu iku illa lillahi kejaba krana Allah. Maknane iku annal ilma sak temene ilmu iku aba nyegah apa ilmu. Wamtana alan nyegah apa ilmu alaina ing atase kita. Falam tangkasyif mongko ora dadi kabuka. Lana maring kita apa hakikatuhu hakikate ilmu. Wa innama hasala angin bestine hasil alana maring kita apa hadisuhu nyeritaaken ilmu. Wa alfaduhu lan pira-pira lafate ilmu persis sing disiirno Gus Dur. Akeh wong pinter iso nulis, iso maca, iso cerita, iso ngriwayatno, tapi nol. Tidak pernah mendapatkan rahasia-rahasia ilmu secara hakiki. Kenapa? Karena ilmu itu akan mencegah diri kita untuk mencapainya. Fa in qulta lamun ngucap sapa sira ara ningali ingsun iku dalam redaksi kitab lain Darul Fikr ini saat temene ingsun iku ara ningali sapa ingsun jamaatan ing golongan minal ulama ikang tetep saking ulama wal fuqaha al muhaqqiqin iku iku barrazu mertelaaken sapa ulama fil furu'i ing dalem pira-pira masalah cabang wal usuli lan pira-pira pokok wa'uddu lan den wilang-wilang sapa ulama min jumlatil fukhuli saking golongane pira-pira wong kang golongane pira-pira ulama kang agung. Wa ahlakuhum halih utawi pira-pira tata kramane jamaah minal ulama iku zamimatun kang ino. Saya melihat di antara para ulama fuqaha mereka bisa
menyajikan, menjelaskan hal-hal yang sifatnya furu'iyah, hal-hal yang sifatnya prinsip. Bahkan mereka dijuluki sebagai seorang ulama agung. Tapi sementara akhlak mereka sangat rendah. Lam yatatahharu kang ora padha bersihaken kabeh minha saking akhlak. Mereka tidak mempedulikan tentang akhlak mereka itu. Fayuqalu mongko den ucapaken apa idza arafta. Ing dalem nalikane ngerti sapa sira, maratibal ulumi ing pira-pira derajate ilmu. Wa arafta lan ngerti sapa sira, wa arafta lan ngerti sira ilmal akhirati ing ilmu akhirat. Ilmal akhirati asbabani istabana mongko pertelo laka maring sira apa annama sak temene perkara istaghalu kang ketungkul sapa jamaah bihi kelawan ma iku qalilul ghinai setitik semugie min haitsu kaunihi saking endi-endine utawa saking endi-endine arah min haitsu saking endi-endine arah min haitsu kaunihi saking endi-endine arah onone ma iku ilman ilmu wa inna ma ghinahu angin pestine utawi semugi ma min haitsu kaunihi saking endi-endine onone ilmu utawa onone ma iku amalan amal lillahi karena Allah Ta'ala. Idza kusida ing dalem nalikane den sejobihi kelawan amal apa ataqarrubu gawe parek ilallahi ta'ala maring Allah Ta'ala. Waqad sabaqat teman-teman dhisik ila hadza maring iki ma apa isyaratun isyarah wa sayatika lan bakal teka ing sira fihi ing dalem ma apa mazidu bayanin tambahe keterangan wa idokhin tegese mertelaaken insyaallahu ta'ala insyaallah. Al-wadifatu saniyatu. Jadi kalau orang bisa berbicara ini dan itu, menjelaskan ini dan itu, sementara akhlaknya buruk, maka apakah itu dapat disebut sebagai ilmu? Tentu tidak. Makanya akhlak itu di atas. Syakik Al-Balkhi itu pernah mengatakan, saya belajar adab 30 tahun, sementara belajar ilmu hanya 20 tahun. Awake dhewe kuwalik, belajar ilmu diakeh-akehno, belajar tata krama ora patek gelem. Al-wadifatu utawi kegiatan rutin asaniyatu kang kaping pindho iku ayyukan lila yen to nyethithikaken sapa muta'allim ala ikahu ing pira-pira gumantunge muta'allim minal istighali saking ketungkul bidunya kelawan dunya wa yab'udalan ngedoh sapa muta'allim anil ahli saking keluarga wal watoni lan saking daerah kelahiran. Hendaknya seorang pelajar itu melepaskan diri dari kesibukan dunia
dan menjauhkan diri dari keluarga serta tanah kelahiran. Makanya mondok itu satu-satunya tradisi yang bisa dipakai untuk menghasilkan ilmu. Apa yang tidak mondok tidak berhasil Pak ilmu? Berhasil mungkin saja seperti tadi. Tapi untuk mentransfer sebuah karakter atau sebuah akhlak itu kayaknya tidak ada selain pondok pesantren. Zamannya Kanjeng Nabi ku sahabat itu hidup berdampingan 24 jam. Sampai ada sahabat itu yang setiap hari ada di masjid yang dikenal dengan Ashabus Suffah, termasuk Abu Hurairah. Itu kehidupan mereka 24 jam bersama Nabi. Sehingga mereka itu untuk melihat, untuk meniru, untuk meneladani apa yang dilakukan Nabi sangat mudah. Bahkan tanpa kata-kata pun mereka dapat mengadopsi apa yang harus dilakukan, apa yang seharusnya dibicarakan dan seterusnya. Karena Nabi bersama mereka, saking dekatnya para sahabat, para murid-muridnya Kanjeng Nabi saking cedeke dengan Nabi, Nabi pun tidak mau menyebut sebagai murid tapi sebagai teman sahabat. Sahabat pun demikian, merasa dekat dengan Nabi. Sehingga untuk mentransfer sebuah karakter itu bukan sesuatu yang sulit. Karena secara kultur mereka membaur, makan bareng Kanjeng Nabi. Bayangkan Ashabus Suffah itu mereka tidak punya makanan, gak ono sing nyangoni, gak ono sing ngirimi. Sampean itu kan mondok ono sing ngirimi. Mereka tidak. Mereka makan tergantung Nabi punya makanan atau tidak. Kalau Nabi makan, sahabat ikut makan. Karena kalau tidak dikasih oleh Nabi, mereka ya tidak punya makanan. Sehingga pernah ada cerita itu, sahabat ketika itu ada di masjid bersama Nabi. Tiba-tiba ada seorang wanita masuk. Sowan Kanjeng Nabi membawa buah. Kira-kira ya buah apa, jeruk apa. Biasanya Kanjeng Nabi ku kalau ada makanan yang datang dibawa oleh orang, itu Nabi pasti makan hanya sedikit, sisanya dikasihkan mereka. Nah satu saat ini lain, tidak seperti biasanya. Digawakno jeruk sak kresek, Kanjeng Nabi didahar dhewe. Sampai sahabat-sahabat lain toleh kok gak koyo biasane ya. Kira-kira ya ono sing grundel barang no. Beh tiwas arep-arep dadakno dintekno Kanjeng Nabi. Wong wetenge luwe kuwi mesti ya ketok apa enak. Semongkoe sak kulite ya kira-kira dintekno. Wis ngono tamune mingkrih. Wis kondur, Kanjeng Nabi ku dawuh. Saman ora tak wehi ku kena apa jajal. Saman ra tak wehi ku mergo mau jeruke ku kecut. Sementara wonge sik nduk kene, andekan sing mangan sampean mesti sampean lepeh ku mau. Krana aku gak kepengin nyinggung wong sing nggawa jeruk, makane tak entekno. Tinimbang tak wehno awakmu, engko sing ngerti, sing duwe ngerti lek iku kecut malah atine gak lega. Makane tak entekno ben sampean gak ngumani kecute jeruk. Oh ngoten to. Nggih pun nek ngoten. Kula kinten jeruk saking legine terus jenengan telasaken. Nah, biasane lek awake dhewe lek sing enak terus dientekno, sing gak enak wehno arek-arek gak enak.
kok gurung iso kaya ngene. Sing ora enak dientekno dhewe supaya arek-arek gak ngumani sing gak enak. Sing enak-enak tak pangan titik ae kok sing liyane tutukno. Iku gak ngono. Iki Kanjeng Nabi ku ngono. Kedekatan dengan mereka sahabat. Imam Syafi'i, Imam Hambali, Hanafi, Imam Maliki menyebut mereka murid-muridnya itu bukan sebagai murid tapi konco, sahabat. Hingga ashabu Syafi'i, ashabu Hanafi, ashabu Ahmad bin Hambal, ashabu Malik bin Anas. Gak ono tilmidu talamidu Malik ini gak enak ning kitab-kitab. Talamidu ya sakjane iku murid. Tapi Imam Syafi'i iku memperlakukan muridnya sebagai teman. Diajak diskusi, diajak rembukan, diajak di musyawarah. Sehingga santrinya itu tahu betul bagaimana menyelesaikan satu masalah yang sedang terjadi. Sehingga metode yang digunakan Imam Syafi'i dalam menyelesaikan berbagai masalah kemudian dicatat oleh santrinya, yang kemudian menjadi satu kitab induk usul fikih madhab Syafi'i. Itu begitu. Lek ning sekolah formal lah onoe guru mbek murid, gak ono kanca. Kanca gak ono. Lah sing iso gembul 24 jam itu ya hanya di pondok. Hanya di pondok. Oh, endi mau? Jadi menjauhi keluarga, mondok, wal watoni dan tempat kelahiran. Fa innal alaika krana sak temene pira-pira kegantungan. Iku sakilatun kang nungkulaken wasarifatun lan kang ngengokaken. Karena kalau hati kita itu sibuk dengan urusan dunia, maka akan menjadi berpaling dari tujuan. Kok etah fakih piye? Al istighalu bi ghairi maksud i'radun anil maksud. Orang yang sibuk dengan sesuatu selain tujuannya, maka dia akan terpalingkan dari tujuannya. Ma ja'ala orang dadekaken sapa Allah birajulin kelawan wong lanang mingkol baini saking ati loro fi jaufihi ing dalem jerone rajul wa mahma tu zaat wa mahma tawazzaat lan ing dalem nalikane dadi kebek apa al fikratu pikiran qasurat mongko cendhek apa fikrah andarkil haqaiqi saking nemu pira-pira hakikate ilmu. Karena kalau pikiran itu sibuk maka akan sulit menemukan apa hakikat dari ilmu itu. Walidzalika lan krana mengkono mahma tawazaat fikratu qasurat andarkil haqaiq kila den ucapaken apa al ilmu utawi ilmu iku la yukti ora aweh apa ilmu ka ing sira ba'dahu ing sebagiane ilmu hatta tu'tiya sehingga aweh sira hatta tu'tiya sehingga aweh sira piye ta hu ing ilmu kullaka ing sekabehane sira. Ilmu tidak akan menyerahkan dirinya hanya sebagian sampai kamu menyerahkan dirimu sepenuhnya. Artinya kita tidak akan mendapatkan ilmu itu utuh kecuali kita melakukan usaha untuk mencapai ilmu secara total. Jadi lek wis kadung mondok, kadung sekolah sing temenan, aja sing
etok-etokan wis kadung sekolah ya beguyon. Apa sekolah guyon wis budal, ora sinau, teko sekolahan turu. Mulai wis buku ditumpuk ngono tok. Siki jenenge guyonan. Mondok wis kadung mondok ya sing temenan. Mondok guyon. Mondok guyon nu piye wayahe ngaji gak ngaji, wayahe diniyah gak diniyah. Wayahe takror gak melu takror. Iku guyon jenenge. Maka kamu tidak akan mendapatkan ilmu. Gak bakal. Makane biyen ana ceritane Mbah Yai Mansur Lasem. Dawuhe Mbah Yai Mansur Lasem ketika Gus-gus Tambak Beras sowan ning gone Lasem. Gus-gus waktu iku ya Gus-gus sekelas Mbah Yai Jamal, Mbah Yai Sultan, Mbah Yai Soleh, Mbah Yai Aman, Mbah Yai Nas, Cik Muda, Cik Gus. Itu santri Tambak Beras kan mulai masih sedikit. Nah, itu diskusi bagaimana strategi meningkatkan kuantitas santri Tambak Beras. Kemudian agenda berikutnya sowan-sowan yang Yai Sepuh. Apa yang didawuhkan Mbah Yai Mansur? Syajaratun musmiratun khairun min alfi syajaratin ghairi musmiratin. Satu pohon berbuah itu lebih baik nilainya daripada 1000 pohon tidak berbuah. Maknanya apa? Santri sedikit itu lebih berharga jika santri itu serius daripada ribuan santri gak ana sing serius. Santrine akeh gak ana sing serius iku duduk pondok tapi kos-kosan. Utawa pondok akeh santrine yaine ra tau ngaji. Padha. Iku kos-kosan duduk pondok. Kok gak enak Pak dirungokno. Barno gak enak ancene ngono kok. Artine pondok iku ya rukune pondok iku cara Zamah Sari Dhofir. Ku ana papat, ana masjid, ana bangunan, ana kiai, ana santri. Maksudnya ana ngaji ngono. Ana kitab kuning. Dadi ana kiai, ana kitab kuning. Ana santrine. Nah, lek rukune iku gak terpenuhi maka berarti pondoke gak sah. Lek kudu artinya tidak dapat disebut pondok. Lek duduk pondok apa? Ya kos-kosan kuwi sing pantes. Apa kok kos-kosan? Ya mangan, ya turu, ya guyon, ya kan padha mbek kos-kosan. Mal farqu baina pondok dan kos-kosan. Lek kos-kosan gak ono ngajine, lek pondok ono ngajine. Lek pondok kok gak ono ngajine berarti ku duduk pondok tapi kos-kosan. Jadi al-ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullaka. Iku tu'tiyahu kullaka fa idza a'taitahu kullaka ing dalem nalikane aweh sapa sirahu ing ilmu kullaka ing sakabehane sira. Artinya kamu melakukan usaha totalitas. Fa anta utawi sira iku min i'taihi saking paringi ilmu iyaka ing sira ba'dahu ing sebagiane ilmu iku ala khatarin ing atase kekhawatiran. Wal fikratu utawi pikiran al mutawazzi'atu kang den bagi-bagi. Pikiran yang bercabang-cabang ala umurin ing atase pira-pira perkara mutafariqatin kang prenco-prenco. Kajadwalin kaya apa? Kajadwalin kaya apa ya? Tufariku apa? Tufariku prenco-prenco apa ma'uhu banyune jadwal. Kajadwulin koyok kali cilik, parit cilik iku kali cilik
iku tufariku prenca apa ma'uhu banyune jadwul fanasafat nulin nyeresep apa al ardu bumi ba'dahu ing sebagiane ma waqta tofalan nyamber apa al hawa'u angin ba'dahu ing sebagiane ma. Artinya aliran kali yang kecil-kecil yang terbagi-bagi itu airnya akan habis terserap oleh tanah dan akan menguap ke udara. Maknane apa? Tidak akan pernah sampai di sawah sampean. Akhirnya sawahnya tetap kering. Pikiran yang bercabang-cabang akan membuat ilmu itu mengalir ke dalam tapi tidak sampai ke dalam hati. Ya wis mung liwat ngono tok. Sehingga boyong ku iso cerita, biyen tahu sekolahku pelajaran apa? Fathul Wahab, Fathul Mu'in. Terus ihya. Isine ihya iku apa? Ya mbuh karo. Sing penting aku tahu belajar. Itu artinya urung sampai tekan jerone ati wis entek. Fala ya baka mongko ora tetep minus saking ma apa ma perkara ya jetami ukang kumpul apa ma. Wa yablughu lan tumeka apa ma al mazdaraa ing panggonane sawah. Jadi ora sampai dalam hati, menguap ke udara. Makane mondokku gak usah mikir macem-macem. Aku lek nduk sekolah kok ana arek izin pulang apa kepentingan keluarga tak alpa gawedhe. Kepentingan keluarga iku apa? Kok melas men sampean cek cilik kon mikir keluarga iki lho. Apa maneh arek MI izin kepentingan keluarga. Mosok cek cilik ngurus kepentingan keluarga. Ayo ngesakno to. Apa kok izin nikah ana nikahan. Sing nikah dheweke to sapa? Mboten, ponakane. Alpa gede. Kecuali dhek sing nikah. Oleh. Sing nikah misanane, sing nikah Mbak Yune. Lek dhek gak teko, gak mulih apa ya gak sida nikah Mas e. Mbake apa gak sida nikah. Nah iku mondok iku sembuh piye lah gak ero. Njaluk seminggu pisan disambangi. Lek gak disambangi saulan pisan njaluk mulih, astagfirullah. Aku gak ero, gak nutut. Aku soalnya gak duwe pengalaman ngono. Aku mondok 5 tahun ini lagi mulih. Pisan mulih. 5 tahun maneh mulih maneh pisan. Udah mondok setahun mulih, balik mulih. Sembuh gak ero rek. Aku gak tahu ngrasakno ngono kuwi. Jadi lepaskan dirimu, ikhlaskan keluargamu wis adoh. Adoh wis dadi kaya kaya bapake Sunan Bonang. Kalau kamu pesen yang Sunan Bonang, awakmu nuntut ilmu lek gurung iso menggetarkan Tuban dengan bacaan Qur'anmu, aja mulih. Sunan Bonang ngono. Lek urung iso nggeterno bumi Tuban, aja mulih mondok. Akhirnya kan ketemu Sunan Bonang. Sunan Kalijogo, akhirnya ketemu dengan Sunan Bonang. Mbek Mbah Bonang dididik sampai elek, akhirnya dadi wong wani mulih ning Tuban. Maca Quran. Wah, istana Bupati Kadipaten ku gemeter. Kaya ana lindu, kaya ana gempa bumi. Ki swara apa iki? Suara bacaan Qur'ane Sunan Kalijogo. Itu lek awakmu urung iso nggeterno ambek bacaan Fathul Wahab mulih, aja mulih. Utawa ora usah getere wis gak usah lah. Lek urung iso maca Wahab aja mulih. Wis jos tenan iku. Jos tenan. Lek mulih kok tetep gak iso maca Fathul Wahab, dudu anakku. Wes. Tapi bapakmu ya padha ae lho. Anake bolak-balik diteleponi bolak-balik disambangi saiki ku wis luwih canggih timbang biyen. WA ya iso sak dek sak nyet, kirim transfer sak dek sak nyet, cacak biyen. Kirim surat saiki bulan ngarep lagi teko. Iku lek
alamatnya jelas, ora patek jelas pose wis kesel golek bolak-balik gak ketemu gawa balik neh. Transfer wesel zaman biyen wesel bulan iki bulan ngarep tekone. Dadi ngabari anu le mbahmu ninggal we gak pengen mulih ta, tapi 2 wulan berikutnya lagi roh. Iku ya ono hikmahe juga zaman biyen iku ya. Jadi ono kabar, kok ora dikabari aku mah anu mbah ninggal. Ya wis tak kabari le, tapi surate balik neh. Jadi ya tetep ora roh. Dadi lek mondok ku sing ikhlas. Wong tuamu ya jaluken, Pak ora usah sombang-sambang, transfer ya cukup kok. Dene lek keuangan tenan ya wis ndelok apa toko lho Pak. Dadi roh-roh awakmu wis jenggoten. Iki sapa iki kok salaman barang? Lho kula niki anak jenengan sing biyen. Sing biyen maksudnya pas budal kan jek cilik, mulih-mulih wis jenggoten. Tapi mbuh ono ora saiki model kaya ngene karo. Jadi mondok iku ngedohno pikiranmu teko ruwete kampungmu, ruwete keluargamu. Insyaallah iso totalitas. Lek totalitas insyaallah oleh ilmu. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi qatihim wa mu'afatim binal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.